taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Berarti boyo le, aku lu weruh le. Oh, sembarangan kowe iki. Kowe iki ora ngerti apa kowe iki lagi ngomong karo sapa? Iki lho, pejabat negara, PNS, roh ora kowe. Lek ngomong iki mbok yo sing ditata iki lho sopan santune. Ora tak gawekne KTP kowe engko. Repret miring malah. Iya le, sepurane le. Oh, sepurane. Salim. Kowe wis kono lunga. Cepet nyepeti moto. Halah met. Kawin dhisik nganti saiki kok ya ora enek perubahan blas kowe iki met. Mbok kerja kono lho, ben ora klumbrak-klumbruk kaya gombalan. Yo sasirku to, Kang. Wong urip ya uripku lho. Sajake omongane iki lho, kaya kerjanane dadi PNS wae. Makane Kang, dadi wong iku ora usah kakean cangkem, yo ngono kuwi oleh-oleh. Teh lambemu met nak ngomong, apa ya ora mending aku isikan, isik duwe motor, isik iso ngojek. Berarti aku isik duwe pemasukan. Ora ketang-ketang 20.000, 20.000. Lah kowe Pemasukan. Kayane Kang, nek dadi PNS ki enak bangetin paling ya. Wis klambine rapih, wangi, nganggo sepatu, jungkasane mlipis, kerja nisuk baline awan. Aduh, penake Kang. yalah met, mikirmu ki lho keduren. Ini lho tak kandhani. PNS kuwi kerjane nggo utek. Lho. Lah maksudnya piye to, Kang? Apa rumangsane sampean aku ora diutek ngono? Ngene lho, Kang. Ngene ritek. Aku asline cerdas lho uteke iki. Sayange wae mbiyen aku kon mbokku kon sekolah kok ora gelem, Kang. Aku milih golek keong. Jolaya. Jolaya piye to? Ya rupamu lho mirip keong. Kon sekolah kok malah golek keong iki lho. Alah met, wis ora usah mikir dhuwur-dhuwur. Abot met, wis saiki kowe mending golek keong ngono lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, iki mau kowe to, Kir? Ket kapan kowe dadi PSK, Kir? Matamu PNS goblok. Oh iya PNS. Delon. Wah. Mosok sukir iki met. Lah iya to lho kuwi raine panggawae. Bedan met, wis dadi PNS sukir met. Iki sing jenenge PNS met. Wah, ampune wangi lho. Tapi sik panggah nek mambu wesine. Iya met, PNS met. Wis. Mambu oli awakmu ki, Kang. Isone lho. Wis kene dhisik, Kir. Kir iki lho. Lho. Kok iso Kir lho? PNS ki lho, PNS. Mbok menghormati sithik ngopo lho, Pak? Iya, Pak Sukir. Nah, jeko dhisik. Ngono kan dirungokne penak. Wah. Sepatune mencorong, Kang. Lah iya to met. Iya lho, jame met edian. Ojo ditemek, lecet goblok. Oh iya, iki mau ki piye ceritane to? Kok awakmu dadi PNS kaya ngene to, Kir? Pak Sukir. Ceritane iki yo dawa lho, Mat. Tapi kan jenenge menungso kan ora ngerti dalan urip iki kepiye. Ngono lho. Dong ora? Padahal bene wae lho, iki mau aku rasan-rasan karo Kang Sentot lek pengin dadi PNS. Yo, bener kuwi.
Oh iya Pak Sukir, kan saiki kowe wis dadi PNS. Mbok bolomu iki jaim mlebu ngono lho ben supaya ne padha-padha nggo seragam. Nah, yo bener kuwi, koncone yo dijaki. Gampang. Gampang. Piye carane Pak Sukir? Coba banter lek ngomong. Kowe kasih ngerti. Semua permasalahan akan berjalan lancar kalau ada Kira ora nggo ngono kuwi. Masalah duit aku wis nyerah Pak Sukir. zaman saiki lho, Mat. Yalah, Met, betul kok kiri temen to, Met. Wis, piro, Pak, piro? Sampean minat tenan? Iya to, piro? Serene-rene, coba banter. Iku langsung dadi apa ora? Loh, lah maksudnya sampean ki apa ngomong kaya ngono? Bukti nyata, Dlon. Pemerintah provinsi. Kurang piye meneh? Tenan. Ya wis. Apa iki? Wis deal. Minat tenan? Tenan. Deal. Gas. Aja lali, kowe nek wis dadi syukurane. Wis tenang ae, Met. Nah aku dadi, kowe mampir rumah. Jane namung masalah tresno tapi koyo lara. Ya Allah, suaraku ora sia-sia mangan tempe mentah dina-dina, isu awan sore. Dadi yo suaraku mak jreng ngono lho. Aduh, rumangsaku iki lho, gas kok yo abot, teman. Jane iki pemerintah apa ora yo mikir to yo, mbok gawe gas ki sing ringkes karo plastik dele sedotan makcus ngono lho. Dadi nggawane penak. Lha lek koyo ngene iki abot, nang tangan kasar. Ngene iki lho, tanganku yo dadi mlekinteng. Lho, yo bat ki piye to? Wong gas kok malah dijak ngomong ki lho. Rumangsaku ki lho, kuwi wis ngrepoti aku tok, wis abot, larang meneh. Yuk, rene lho mampir sik. Iya yu, Rene lho yu jegong-jegong sik. iya yu. Lah sampean ki arep ngendi to yu? Arep golek gas lho yu, rumangsaku lho gas mbene dienggo pira wene wis entek. Lah yo jenenge gas lho ora dienggo entek lho yu. Lah mbuh iki yu, paling bocor iki. Cie sing bojone arep dadi PSK. PSK. Maksudnya apa tuh yu? Alah yu, ora setok-etok gak eruh. Wong kene lho wis padha reti kabeh, nek Kang Sentot ki arep dadi PSK. Walah yu, PNS yu. Lagian lho PSK karo PNS iku bedane adoh. Enggak usah dipleset-plesetin ngono kuwi lho yu, enggak lucu. Iya yu, aku sing lali tiba PNS to yu, ya Allah. Oh iya yu, PNS kan gaji gede to yu. Ya alhamdulillah yu, tapi lek masalah gaji aku jane ya ora weruh. Sementing intine muga-muga bojoku ketrima yu, ben ora ngocek meneh. Iya yu. Oh iya, sampean aja lali. Nek keterima langsung syukuran lho yu. Insyaallah yu. Ya wis yu, aku tak arep golek gas iki aku mau urung masak lho. Ya Allah kok buru-buru temen to yu. Ya urung masak bojoku melas yu. Ya wis dhisik yu. Iya, hati-hati ya yu. Aduh. Ya Allah yu. Mbok hati-hati toh. Pleset yu, gara-gara gas iki abot. Jangan sampean ki yu. Tindak pundi bayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Ya Allah, nek kaya ngene dadi kelingan bojoku Sideno. Muga-muga Sideno bunga nang alam kono. Yo, aku saiki dadi ganteng banget yo. Aku kerjane dadi PNS, klambiku resik rapih yo. Ora enek sing wani saiki ngenyek aku yo. Yo, aku
saiki dadi gandeng banget. Jane kae iki ngopo? Bocah kok kaya ngono kae. Jan, kaya blatung kepanasan. Kowe kok kemlelet temen to, Ker. Bene wae nganggo seragam kaya ngene. Weh, aku ki saiki dadi PNS lho, Mbah. Minimal ki lek ngomong sing sopan ngono lho. Oh, coret sisan jenenge sampean kok desa iki. Beyo, nang ngomong cangkemmu, Ker. Gedene pol, bene wae dadi PNS. Aku ki lho biyen wis dadi veteran ndampingi Jenderal Sudirman perang. Ngono ya biasa wae, Ker. Alah, wis bos, malah ngowo sak dawan-dawane ngono kuwi ngomong kok didi malan. Ya apa, Mbah? Telepon, Ker. Wong genah-genah iki gorengan yo kok takon. Kowe arep? Ya mesti to, Mbah. Wis rono. Ayo. Ayo, Mbah. Peh, suwilir nang isor pengi, Mbah. Iya, Ker. Sabar, Ker. Iya. Cocok iki. Ker, entekno. Lah, ukur sitok, Mbah. Nambah lho aku gelem. Awas kowe, Ker. Nek ora entek, tak tonyor coglokmu. Ayo. Enak, Mbah. Diling-iling omonganmu, Ker. Kudu entek. Iya, Mbah. Piye, Ker? Arep nambah meneh apa ora? Apa, Ker? Sumuk, Ker. Ora, Mbah. Lihat. Jer nambah meneh, Ker. Ora, Mbah, ora. Asu. Ditonono ya, Mbah. Lambeku lho duwer iki gara-gara pedesan. Oh. Kamus kowe, Ker. Oh, masalah KTP ya, Pak? Gampang itu, Pak. Saya selesaikan secepatnya, Pak ya. Lho. Jane panciku nang ndi to? Untuk semuanya, itu tuh surat tanah, kartu keluarga, tolong diberesin ya. Dan untuk Dek Siska, ntar ke ruangan Bapak ya, saya tunggu. Secepatnya ya, Dek. Anu lho, Mak. Iki anu lho, Mak. Anu. Siska, goreng pancine. Greket mau malah dicekeli. Wong urung dadi PNS wis sajak wis gedene kaya ngono kuwi gayamu. Apa meneh nek wis dadi? Iya, Mak. Iki kan logur latihan lho. Alah wis. Mendingan, Pak, sampean saiki nang ngone Bu Lurah, ditakokne kejelasane. Masalah aku ya ora yakin lho karo si Sukir. Wis to, Mak, percaya wae. Si Sukir kae wis dadi pegawai tetap ning kantor kono. Tapi wong kene kabeh wis padha ngomong lho, Pak. Tapi, Mak, Ora usah tapi lho, Pak, gendang mangkat. Gendang, Pak. iya, Mak. Tak salin sih. Bos, delok tanganku apa iki? Misi berhasil, Bos. Cair.
Wah. Emang gue anak bos yang paling top, Ger. Hah, Rene Ger. Rene Ger. Sing milu yo masuk, Bos. Sentet langsung kena, ora gak mikir neh. Ya jelas no sapa dhisik, bos lu. Biyen aku kikir tak ceritani yo, pernah sakosan karo Anjasmara, sak letting ngono lho. Dadi lek masalah acting koyo ngono saking kecile. Yo aja lek ngono. Yo, Ki. Wah, kandele Yo Kir. no, ora lebih ra kurang. 5.000. Yo yo. Wah, ambune jan Yo, seger. wangi. Wangi. Kentang dibagi, Kir. Aja sik Bos lek ngono. Iki mending duite tak singgahi sik, tak lumpukne sik. Marai apa? Aku sing di sijine restoran duwite mupur, Bos. Sing tenan, Kir. Iya, wis tau engko terima beres, penak. Sopo kuwi? Enek wis to. Gampang Wis, terima ya, beres ya, ya, pokoke. Iya. Piye, Kir? Ah. Mau nang dalan aman, Kir? Aman, lancar, sejahtera, Bos. Sesuai rencana. Udah toh? Oh, gua jidol nang kowe iki. Kowe lho anak buah, Kir. Aku bos. Iya, Bos. Sepurane. Sepurane nang dingkon, Kir. Sing Ah. jenenge anak buah ki mijeti bose lho, Kir. Iya. Alah penake, Kir. Assalamualaikum Bu Lurah. Waalaikumsalam. Loh, piye Kang Sentot? Niki lho Bu, kula enten perlu kali jenengan. Oh, nggih nggih. Monggo mriki Kang Sentot pinararin, monggo. Nggih matur suwun ya Bu. Nggih. Wonten perlu napa? Amit nggih Bu. Kula mboten saged basa. Oh, ya wis no, nek ngono ora apa-apa. Wis ngomong wae nek apa aku harus buru-buru iki. Ngene lho Bu. Aku kan wingi kan wis ngelamar dadi PNS. Kira-kira kapan ya aku diterima kerjane? Oh, jadi Kang Sentot iki ya daftar PNS juga. Tapi kalau tak lihat-lihat tuh nggak ada loh daftarnya. Kalau ada itu malah dari desa sebelah. Kalau desa ini nggak ada loh Kang Sentot. Loh, piye to Ki? Lah memang Kang Sentot ki daftarnya nang sopo toh? Ning Sukir Bu. Sampean kan kenal to karo Sukir, PNS anyar kan Bu. Sukir PNS anyar ki sopo toh ya aku nggak kenal ki. Aku ngertine Sukir kae lho. Sing raine tuwa tapi bocah cilik kae. Nah, kuwi iya bener banget kuwi Bu. Walah Kang Sentot, yo sampein kuwi ditipu, yo ora mungkin. Sukir kae iso nglebone sampein dadi PNS toh? Lah, berarti aku kapusan ngono Bu. Aduh. Mulane Kang Sentot nek arek dadi PNS ki ora usah grusa-grusu. Ngono kok ya ora kabar-kabar no karo Bu Lurah. Kan iso Bu Lurah ki nglebone sampean dadi PNS. Ya kah nih. Mantap ya, Kir. Kir. Lah dhewe iki apa ora yo nglewati omahe Bu Lurah to, Kir? Nyapa toh? Ya bahaya to, Kir. Lah, wis to Bos, Bu Lurah ki ngerti apa-apa. Ora apa-apa wis, ora ngaruh. Lah Jan, ayo mending balik ae, Kir. Kadun, Bos. Ayo. Hati kok ora penak iki, Kir. Ora awas penceren. Aduh, piye iki Bu? 5 juta kuwi lho ora saidik, Bu. Ya wis Kang Sentot, engko tak uruse nang aku. Sing penting ya ono admine, pengertiane. Ya wis, iya Bu. Urus-urus wae, Bu. Iya, Bos. Wis Kang Sentot, saiki Kang Sentot tenang aja. Biar saya yang ngurus. Bu Lurah iki lho sing ngurus. Alhamdulillah. Matur suwun nggih, Bu. Awas kayak Sukir. Nanti ketemu gak dadekne pecek tak ide-ide ndas e. Lah kok mambuntut ya? Mosok ya ibuke? Bu, Amit nggih. Apa sampean ngentut? Kok sembarangan
Ki Kang Sentot ki piye to? Rene arep njaluk tolong kok malah nuduh aku ngentut ki ya, piye to? Lah, terus nek udu sampean sapa ya? Gone, Bos. Kok ana swara? Sapa ya? Lho, lah iki bocahe diangkrek kowe. Tak goleki nanti kowe malah mungkin wae. Sopir, kamu ini keterlaluan ya. Bisa-bisanya nipu pakai PNS kayak gini. Pulangin duitnya Kang Sentot. Udah, Bu, penjarain aja, Bu. Ampun Kang, Kang, iki Kang, duitnya sampean Kang. Iya Kang. Pergi sana, pergi. Nggih Bu, ampun Kang. Alah, Bu, piye to malah dikongkon lunga ki lho. Wis Kang Sentot. Kae ora penting. Sing penting Kang Sentot arep dadi PNS oh. Lah iya, terus piye? Yo rene duite. Ojo sembarangan ngasih duit sama orang. Mendingan sama Bu Lurah, jelas pasti dadi PNS. Oh, ngono to, Bu. Tenanan niku nggih. Iya, sekarang Kang Sentot pulang dulu, nanti saya kabarin. Oh, ngono to, Bu. Nggih, matur suwun nggih. Kula tak pamit dhisik.